hati, daging, apa usus ya Pak? Khusus. Terus campur-campur lengkap. Kubisnya rosa Pak? Kabeh loro nih. Iya. Wingi kok njaluk kok diake sampe. Kayak subur. Cing-cing itu satu Pak, ini. Pas isi ya? Kat lagi truknya. Liyan kayak isi Pak. Ini Pisan. Iya. Saiki nang ndi nang dek? Kayak nanti neng cedek Bekasi. Lho ora weruh sampe nang ngene. Enggak. Saya pengen misah bintang dadi jadi. Ora gelem kulit iki. Yo kulit gak apa-apa Campur ya. Yo. Campur. Itu bingung kuwi dia. Soteng Pak, aku tak lebone TV. Wah, Joko mau senggol itu Bu. Teman bakul kayak tahun berapa Pak? Lho aku iki wis suwe. Tahun 97 aku wis ngadeg tok ngene iki lho tenan. Berarti orang kena bakul ya Pak? Yo enek, cuman kan robo iki sik anu lho. Si apa sih arang-arang ya. Arang-arang sing nggon. Oh iya, sik kosong ya Pak? Iya tahun. Berarti mulai rame tahun 2000-an ya Pak? Yo ora kaya munggah lah. Pak, jangan tawar. Nah isu irene wae enak ya, lengkap apa Pak? Barang lah isine. Dagingnya Mati. cocok ya. Barang. Segone setengah Pak sing siji. Tenan ah? Iki. Kamu Oh, ngomong setengah aku males nani bapak. kadang-kadang soto ini tanggung nih. Lah iya. Lanang malah kon ngirit. Orangnya irit ya Pak. Lah wong mau ngomongnya ngono. Saiki ro soto akeh seneng. Aduh, repot aku. Iya iya iya, nanti aja. Seger, seger.
Audio Jungle.